Long-longing driya mangungkung kandhuhan remeng kawistara jengkaring atmojo temanten sarimpit temanten putri arsa anglulus wujuding duwung minangka sipat kandeling atmojo temanten arsa anetepi minggahing satataning upacara nenggih upacara sungkeman utawi ngabekten ingkang kawiwitan temanten putri wong ayu Triwulandari sumengkem sumembah ing pepadaning Kang Garwa Punabagus Sahrul Fatoni ngaturaken pangabekti kunjuk ngarasanipun Kang Garwa Karana tan ana kang hangayomi tan ana kang hangayemi nuntun pring kiblating penembah kejawi Sang Binagus Arijalu Kawamuna Alanisa minangka jejering priya bisa paring pangayoman tumraping jejering wanita purna ginira atmaja temanten putri sumengkem sumembah ing pepadaning Kang Garwa tumuli kakanthi ngabyantara mring ngarsa ibu mewah Rama janipun Bapa Amir mewah Ibu Siti Rukayah ngaturaken pangabekti kunjuk mring ngarsanipun Ibu Dalasan Rama karana eling nalika tasih alit kaitik-itik wis akiring dewasa kapala kramakake tumuli nyuwun tambahing dung mewah pangestu dumateng Ibu Dalasan Rama mijiling pangandika ingkang dereng kawiyosing lisan aduh Ibu mewah Rama kula sumengkem sumembahing pepadaning Rama Dalasan Ibu ngaturaken pangabekti konjuk ngarasanipun Rama Dalasan Ibu kula ngrumangsani dereng saged amulyaken andika sakloro nanging kula sampun winengkuing jatuh krami kula nyuwun tambahing dung mewah pangestu duh Ibu mewah Rama ya Ngger ya pangabektinira tak tampa pun pangestunipun Sibu Tampanana Yukama Kaki jroning memanggun bebrayan agung akeh godha mewah rencanane ya Ngger mula pun weling Ibu mewah Rama aja nganti ninggal rong perkara sing angka 1 prayitna sing angka 2 kebak ing pengati-ati Yukama Kaki sing sapa bisa ngaesti rong perkara muga-muga sira bisa anjuk marang kautaman gayuh jati ning kamulyan ya Ngger kono-kono kantinan garwamu rumak abyantara mereng ngarasa Ibu Ramamu sing sangka Grogol Tambak Mas Yukama Kaki ngestoaken dawuh Rama Ibu ngestoaken dawuh Rama Ibu purna ginira atmaja temanten sumengkem sumembahing pepadaning Bapa Amir miwah Ibu Siti Rukayah tumuli kalajengaken sumengkem sumembah ing pepadaning Bapa Yatna miwah Ibu Kantun saking Grogol Tambak Mas Kebon Sari ora nyembah mring pepadaning titah amung minangka wujud tandha bekti ning atmaja pinanganten sakarone karana eling dumadi ning wonten ing araca padha saking pakartinipun Ibu miwah Rama
Rama ingkang ngukir jiwa raga, ibu ingkang yoga brata nawa candra dasari. Mila tanama mokal kalampun atmaja temanten kepareng sumengkem sumembah ing pepadaning keng ibu miwah keng Rama. Eka karsa tumuli kalajengaken minggahing upacara krobongan ing mangke arsa kairing dening sagunging para kadang-kadang Nyu Arista Muda laras kanthi lagun uga pandonga mugi lestari ngenya bebrayan. Monggo dipun paringi lestari gongso kagelak kasuwun.
Kunju dumateng saking para kata-katang saking Nyu Arista Muda Laras ingkang sampun ngaturaken setunggal lagun menika lestari kanjur kunju wonten ing ngarsawadika sami angiringi anggenipun temanten saripit anteping minggaing satatan upacara krobongan. Matur gunging panuwun dumateng saking para kata-kata ingkang sampun keparang nyengkuyung nudiji saking tata rias miwah tata busana kahisa wedding ingkang micil saking tlatah Candi Mulya sinengkuyung saking para kata-kata saking Diffras Audio Sound System ugi makarya sarengan menika saking para kata-kata saking Hans Studio Foto. Bapak Ibu sagung para tamu kakung Suna Putri ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng menara lenggah menika katur kunjuk dumateng saking para tamu kakung Suna Putri mliginipun pandherek pangombyong temanten kakung saking tlatah Grogol Tambak Mas Kebon Sari Madiun kaseket saknanggenipun lelenggahan kanthi mardu-mardi kaning penggalih ngantos paripurnaning pahargyan ing mangke. Bapak Ibu sagung para tamu kakung Sumara Putri ingkang winantuwing Sukarahayu tiniminggaing rantamaning tata acara ingkang sampun dirumpaka dening sagunging para keluarga ageng panjenenganipun Bapak Amir miwah Ibu Siti Rukayah ingkang badhe katuraken ingkang angka setunggal nunijih mangke kumandanging waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim kalajengaken mangke waosan donga. Purnaning waosan donga mangke kalajengaken atur pasrah panggula wentah Sriat Mojo temanten kakung. Purnaning atur pasrah tumuli kalajengaken atmojo pinanganten arsa gantos busana utawi kirap kanalindran tumuli kelajeng mangke atur pambagya harja yuwana miwah panampi. Purnaning atur panampi adicara palereman sauntawis anengga anggenipun temanten purna anggen nyohangadi busana. Tengara pupusing pahargyan mbok pilih ing mangke sampun wonten cecala saking kawula. Sagung para tamu kakung Sura Putri ingkang winantuwing Sukarahayu jumbuh kalian urut runcening tata acara ingkang angka setunggal